kok teng Quran niku dipun dawuhaken wa amwalukum kok didhawuhaken amwalukum wa auladukum fitnah. Bondo karo anak iki kok iso dadi fitnah niku lho Gus pripun wong sakniki niku lho. Ketika kita itu berkeluarga, berumah tangga, sing dadi pemanis atau pelengkap suatu rumah tangga niku anak. Tapi duwe anak nek ra duwe bondo iki ya ora lengkap. Engko kadang wae nyekolahne, wae mondokne iki kadang ya repot. Leres napa mboten, Pak? Bahkan jenengan wau matur amwalukum wa auladukum fitnah, bondo. Napa anak. Lah sakniki lho kaya wong berumah tangga, wis duwe bojo, mari ku ya duwe rejeki akeh, tapi dilalah anak urung lahir, urung dadi anak. Niki ya kurang lengkap rumah tangga niku wau. Kok teng mriki teng Quran didhawuhne bondo karo anak iso dadi fitnah. Lho nggih napa mboten? Kaya wong duwite akeh dilalah dereng dianugrahi putra. Susah napa mboten, Bu? Susah. Tapi kok teng mriki diwastani bondo karo anak iki mang iso dadi fitnah. Gek niku Al-Qur'an, info ke pusat niku. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ikdam mek macakne tok. Artosipun sakderenge kita maos tafsirane para ulama tentang amwalukum wa auladukum fitnah niku wau, kita kedah emut wonten Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala nggih ndawuhaken, ya ayyuhalladzina amanu la tahunullaha wa rasul wa la tahunu amanatikum. Hei wong sing beriman, awakmu aja berkhianat karo Gusti Allah lan karo Rasulullah. Terus aja berkhianat karo apa sing diamanahne ning awakmu, sing diparingne Gusti Allah ning awakmu niku wau. Artosipun harta anak teng Quran wau didhawuhaken saged dados fitnah. Niki menungso niku wau nek ora amanah. Ada ulama menafsiri anak karo bondo niku wau iso dadi fitnahi napa? Ketika kita itu cintanya terhadap harta, cintanya terhadap anak kok berlebihan sampai awake dhewe ngiwakne. Cara bahasa Magelang ngiwakne paham ora? Ninggal nih menomorduakan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah niki tafsiran beberapa ulama sing pertama ngoten niku. Iso dadi fitnah ini awake cintane terlalu berlebihan. Saking cintane karo bondo, akhirnya hari-hari iki mek numpuk pikirane akhirnya penggayan, akhirnya salate keleleran, ngibadahe keleleran. Akhirnya kewajiban-kewajibane keleleran. Lah niki akhirnya yo dadi fitnah, dadi bilai, dadi masalah ning uripe awake dhewe. Anak yo semono uga, ketika kita cintanya terberlebihan, akhirnya wayahe negur, awake dhewe gak negur, wayahe ngilikne gak ngilikne. Krana saking cintane karo anak, wis akhirnya urip sak-sake. Lah barang urip sak-sake, njaluk apa turuti, njaluk ngene turuti. Akhirnya kadang anak, kadang enek sing ngengkel kaya awakmu ngono kae. Wis diomongi le, nduk aja rabi karo kuwi, nduk. Bapak ora tega, ibu ora tega. Weh ben aku wis kadung cinta. Akhirnya malah kawin lari. Apa ora lempoh. Wit kok Jogja kono ya keju. Magelang Jogja kawin lari. Lah, akhirnya jadi fitnah. Ternyata cinta berlebihan kepada harta dan anak ini tadi, ini bisa menjadi amanah yang diamanahkan oleh Allah niku iso dadi masalah ning uripe dhewe. Ada tafsiran yang berikutnya, ketika kita itu diamanai oleh Allah anak karo rezeki niku wau, karo harta niku wau, tapi awake dhewe ora mampu nasaruf nih. Diamanai bondo akeh, tibakno awake dhewe ra iso nasarufne dengan baik. Artinya tidak mampu menggunakan dengan baik. Wayahe bondo ing mangging ibadah, kala-kala ya sedekah, kala-kala ya dinikmati dingge nyedhek ning Gusti Allah, ora dingge nyedhek. Malah dingge maksiat. Ana kalane anak ya ngono. Kok awake dhewe iki wis penting anak, penting urip. Dadi ora dituntun piye-piye, ora diarahne piye-piye, penting bocahe gedhe dibiayai ngono tok, wis gedhe penting gedhe ngono tok.
Lah iki iso dadi fitnah. Artinya kita memiliki kewajiban-kewajiban ketika sesuatu itu diamanahkan oleh kita, diamanahkan oleh Allah terhadap diri kita, aidin duwe kewajiban. Cara bondo ya nasarukne sing bener, cara anak iki mang ya diarahne sing bener. Lah acara dalu punika niki salah satu ikhtiaripun Mastain. Gen nikmat utawa amanah Gusti Allah arupi anak niki wau gen ora dadi fitnah. Mugi-mugi yuga kalih niki wau mboten dados fitnah, mugi-mugi dados lare ingkang soleh sedaya. Amin Allahumma amin. Mulakno tasyakuran diniati ngejekne wong sak arat-arat, bahagiane wong sak arat-arat, tanggane bahkan sak kabupaten dibungahne kabeh, dijak sholawatan kabeh, digolekne jadwal kula masyaallah niki luar biasa. Lah ketika dhewe kok entuk nikmat tapi dhewe ora mampu menasarufkan dengan baik, menggunakan dengan baik. Duwe anak ora ngawaki, ya wis sunat karepmu ora sunat karepmu. Duwe bondo akeh wis ben arep sedekah ngono wis gah. Dadi gegem tut ora mambu, gegem banyu ora ketes. Sing ngono kuwi wonge teko. Duwe dhuwit tapi ora tek sedekah ngono wonge teko. Ah, biasanya kudu ngirengi lho biane. Lah. Ya rohku pasti ireng kok tapi enek sing luwih nemen biane coklat kuwi. Lah. Lah mila dalu punika niku salah satu ikhtiare Mastain. Ning ora cukup teko semene Mastain. Engko jek enek tahapan-tahapan neh sing kudu njenengan perjuangne. Tapi pun saya niki untuk mensyukuri bahwasanya anak wah ya Allah iki tak persiapne. Karena wis nyedeki balik iki tak persiapne engko gen ngibadah iki bener-bener sae gen suci karena nek ning lato-latone kuwi jek enek regete ya arep salat centak-centuk ping pira ning masjid ping bolak-balik ya ora sah. Lah niki gen suci tenan, gen ready tenan, di-prepare ngono kuwi. Jadi ora kok sunat iki hubungane terus engko dingge piye ngono iki mboten, tapi jawane ngibadahi niku wae gen estu sah. Lah mila alhamdulillah kok awake dhewe kok duwe nikmat kaya jenengan iki kok lekno. Mbuh harta, mbuh anak kok leno, ora patek diurus, ora patek diarahne ning perkara sing sae. Imam Abu Hazim dawaken wa kullu dinikmatin kok nalikane uang niku entuk nikmat kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat sing ora digunakne nggih nyedhek ning Allah Subhanahu wa taala fahiya baliyatun. Nikmat niku bakal dadi masalah. Duwe-duwe akeh tapi ra digunakne nggih perkara sing bener, maka itu akan menjadi musibah di dalam dirinya sendiri. Duwe anak akeh benulan bayi, benulan manak terus, tapi dilalah, ya ora diwarai perkara sing apik, ora diarahne sing sae, ora disowakne kiai, ora didongakne kiai, ora dipondokne, ora di madrasahne. Lah niki nikmat niku wau nggih bakal dados musibah. Naudzubillah min dalik. Mila mugi-mugi berkah acara dalu punika. Lare kalih niki estu-estu mugi-mugi dados lare ingkang dipun ridani dening Allah. Muga-muga dadi wong beneh, soleh, syukur-syukur dadi wong alim, mulya donya akhirat. Amin Allahumma amin. Dan ini harus diperjuangkan. Mastain kalih garwa-garwane niku kudu merjuangne tenan piye anak-anake awake dhewe. Aja mek gur mikir nikmate dhewe iki wae apa kudu dipikir tenan. Kudu khawatir tenan. Keranten nek wis kaya Mastain ngeten iki duwe kewajiban ku angfusakum wa ahlikum naro. Piye carane nyelametne awakku lan keluargaku saka geni neraka. Dadi piye Mastain dhewe ya kudu slamet, anake bojone iki ya kudu slamet iki piye. Lah nek urusane karo anak dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man wulidalahu waladu falyuhsin ismahu adabahu. Falyuhsin ismahu adabahu. Kok awake dhewe iki dikaruniai karo Gusti Allah anak. Tugase awake dhewe sing pertama falyuhsin ismahu. Jenenge sing apik.
Jenenge apa? Iki Zulfan Azhar Yudhistira ngerti artine ora to, Bos? Awakmu, Bos. Wong takok kiyaine ya wis. Irfi iki kudu kok jenenge, tapi iki ya apik-apik kabeh. Enek Azhar Yudhistira, ya Ervino Ataullah Pradana. Nek jenengmu sapa, Bos? Jenengmu sapa? Mustain. Apa artine jenengmu? Ora ngerti pangke kon takok kiyaine, jan ora mempeng belas iki ya. Tapi ya semono kuwi, pertama dijenenge sing apik. Mulane kaya panjenengan iki sing arep bayi-bayi ngene dipersiapne jeneng sing apik. Ora kok ngawut nek wong biyen sak-sake ngono tapi ya genah. Minimal nek pancen ra ngerti apa-apa ngono ya wis nggih tenger, krana laire Wage jenenge Wage, laire Kliwon ya Kliwon, Rebo ya Rebo ngono ae. Senen ya Senen. Kadung cutel nek wong biyen wis ngono kuwi. Tapi nek wong sakniki ngono kadang jenenge malah Inggris ngono kae lho. Tapi ra ngerti artine ngono. Anak metu ngono jenenge Randy Orton. John Cena, sapa ngono. Takoni artine wis pokoke gaul Gus lah kuwi. Padahal tugase awake dhewe niku nek diamanahi Gusti Allah pengen kok anake awake dhewe iki sae, amanah saka Gusti Allah niki wau ora dadi masalah teng uripe awake dhewe, fal yusin ismahu. Sing pertama niku wau jenenge kudu sae. Ora paham ya sowan kiai ya apik iki mang kaya Mas Tak ini mang takok ngono, Pakde Gus, Pakde apa-apa sampai jenenge dhek dhewe iki lho artine aku kon takok wong. Sangar tenan iki ya. Karena hari-hari mek ngurusi triplek kuwi mang lho. Sing nomor loro wa adabahu. Anak niku kudu diwarai unggah-ungguh. Diwarai adab mulai kecilik. Enek wong sepuh. Niku wis tak delok apik iki mang. Aku tapi yo curiga paling sing marai yo Pak Dene paling uduk wonge paling sing marai. Iki mang anake Mas Tak ini mang cetok aku ngono Gus niki sing sunat, mungkin sing disyukuri niki, sing sitoke niki lato-latone anyar sedaya Gus. Oke, model apa Amerika apa Jepang aku yo. Wis tak guyoni ngono kuwi. Langsung imang wis salim kabeh. Lho wis ngono kuwi diwarai adabahu. Adabe sing apik. Enek tiyang sepuh sungkem, ayo le ngene wis diwarai. Corake pancen ora ngatasi. Digawe dicedhekne ning kiai. Cedhekne ning kiai. Mulakno Lukman Hakim niku nate ndhawuhi putrane, "Ya bunaya, ya anak-anakku, jalisil ulama." Lingguh karo ulama awara kiai le, awara kiai. Padahal Lukman Hakim niku nggih pun top, pun sae, pun ngalim, pun istimewa. Bahkan namanya sampai diabadikan wonten Al-Qur'anul Karim sampai enek surat Lukman kae. Nah. Adabe sing sae, aku mah ngomongnya apa? Lah, Lukman Hakim niku sampai dawuhi putrane kan ngoten niku, "Ya bunaya jalisil ulama." Ya anak-anakku lingguh karo ulama awara karo kiai, wa zahibhum bi grubataik. Nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai iki mang pepetno nyedheka sing tenanan. Ngaji le ngaji, nyedheka sing tenanan. Wa zahibhum bi grubataik. Nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai pepetno. Tapi niki namung isyarah tok saking kon mepete tenanan, bukan berarti engko kabeh rayaan dengkulku. Wah aku mulai kabeh golek dengkul iki barang ngono. Bos tak ini Gus kek mriki Gus dengkule Gus ngono mah. Tak gejrukne kena latu-latumu malah murat-marit ngono. Lah iya. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sak temene Gusti Allah azza wa jalla kuwi mang bakal nguripne ati sing mati dengan hikmah, cahaya hikmahnya, ilmunya para alim ulama niku wau. Padang, ya wis kaya wong Magelang ngeten iki lho. Ngeten iki napa gelem iki sesuk kok kon lingguh ngene iki nek ra enek pengajian. Njajal kon lingguh ning ngene iki apa gelem wong-wong kae. Deloken biyo kae enek sing bokonge dicakot jangkrik urung wingko nek enek kodhok mlebu ning rok. Apa piye? Lho ora gelem iki. Tapi krana barokah cahayanya para ilmunya para alim ulama, mungkin krana sing tak waca apa dan sebagainya. Akhire wong-wong kuwi mang atine malih padang. Lingguh rekoso kaya apa? Bokonge arep ngapal kaya apa ora krasa. Lah sesuk sampean ya ngono kuwi Mas Tain. Le, aja panggawur bapakmu ae. Sampeyan ngaji yo, ngaji. Sampean mondok oleh. Lah aku pengen kaya bapak, aja kaya bapak. Kowe kudu muni ngono, Mas. Tenan bahaya anakmu sampai padha. Bahaya tenan. Bahaya tenan. Lho kuwi ngono. Lho, ora kuwi ora awakmu tok, aku dhewe ya ngono kuwi. Lah aku dhewe iki ngomongnya anakku ya ngono kuwi ya. Le ngaji. Anakku saiki mudik ning Membae ning Lirboyo ngono kuwi. Cik cilik anakku 3,5 tahun ngono iki. Tak kon sorokan.
Wis tak ancam, ra gelem Iqra ngono wis tak ancam. Dolanane tak dol kabeh, aku ya wis ngono kuwi. Wis akhire engko malih gelem ngaji. Wis ngono kudu dikulinakne. Lah iku pancen perintah Kanjeng Nabi wis ngono kuwi. Ora kok barno anak dilos-losne. Mulane tiyang riyen niku kan menarik nek didik anake. Ora kaya wong saiki. Wong saiki ngono dipanasi anake. Pah, aku mang nganu lho. Mainane apik kono lho Pah karo anu. Sopo? Poh kono montore apik kono. Langsung anak tukokne. Iki, ngomong ngono. Wis engko ngene-ngene, Pah aku mang digebuk guruku. Gurumu sapa ora ngelingi sing jariyahke dhewe pakmu iki lho. Kan bapak gemblung ngene iki. Nggih. Lho kudune nggih ngoten niku, kudune ngoten niku. Nek wong biyen niku kan ngeten, nek wong biyen mboten ngoten niku. Nek wong biyen ngono, Pah aku njuk montor, dongakno sik. Sampeyan mari salat maca nariyah, maca selawat sing akeh, dongakno jagunge panen. Dongakno parine engko panen, dongakno engko iwake bapak grame iki mang panene apik. Padahal jane duwe duit. Lho kula niku ngalami kok mbiyen yo ngono kuwi kok. Aku menjeluk pedah motor karo bapakku yo ngono kuwi kok. Tibakno bapakku gaya. Badang abah kula niku sakit, segera stroke lho. Masyaallah aku nemu duit ning kopiah, duit akeh. Abah kula gerah. Dadi ning lemarine duit numpuk-numpuk. Barang kula jaluki iki lho munine sesuk dongakno jagunge engko panen akeh. Mas aku yo sawahe wong, Mbah, takon ngedol titik kok ora gelem. Nggih tuku pedah motor apa piye aku yo ngono wis to, sok engko nek kata Alfiah engko tak tukokne dongakno sik. Dadi bocah niki wau malah duwe ikhtiar. Piye carane aku iki duwe bapakku iki mang rezekine akeh malah gelem donga, gelem salat, gelem maca wirid dan sebagainya. Lah niku penting. Ya tiyang sakniki mboten diwaduli anake ngono wis atraksi bapake. Oke, wis kudu luwih apik, montormu luwih apik, mobilmu luwih apik. Kene pakmu ya akhire ngguling. Anak dadi masalah niku wau. Dan pituture Luqman Hakim yang berikutnya itu ya saya sangat. Ya bunayya, inna dunya bahrun amikun. Hei anak-anakku, sak temene donya kuwi kaya segara sing jeru banget. Lah dhewe kudu iso mengke ngerih-ngerih anake dhewe ya ngono kuwi. Inna dunya bahrun amikun. Ya bunayya inna dunya bahrun amikun. Hei anak-anakku, dunya iki ya Allah le. Dunya iki koyo segara sing jeru banget, bahaya. Bahaya banget. Ning kono enek ombak, ning kono iki mang ya jeru, rawan kedelep, rawan mati. Artinya apa? Ketika kita itu tidak memiliki dasar keimanan ataupun ketakwaan kepada Allah, dhewe resiko bahaya tenan terjerumus di dunia itu. Itu pituture Luqman Hakim ngoten niku. Qad gharaka fiha nasun katsirun. Le akeh wong sing klelep ning donya kuwi mang, terlena akan ke dunia itu. Nah niki pituture Luqman Hakim ngoten niku. Lah solusine pripun? Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Le sampean krana donya iki mang kaya segara sing jeru banget. Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Sampean kudu duwe safinah. Kudu duwe perahu. Praune apa le? Takwa dateng Allah Subhanahu wa taala. Sampean kudu dadi wong sing takwa. Ngibadahi sampean kudu luwih sregep daripada bapak. Ngajine sampean kudu mempeng. Sampean kudu istiqomah jamaah takwa Allah. Krana kuwi dadi safinah, dadi praune sampean mengarungi bahtera kehidupan sing bagaikan bahrun amikun. Bagaikan segara sing jeru iki mangle. Lah, tapi sampean numpak prau tok sing jenenge takwa Allah iki mang ya ora cukup le. Sampean mek gurung nglakoni perintah Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah untuk mengarungi bahtera kehidupan iki wau ya ora cukup. Wa hasbuha imanan billah. Sampean ya butuh sing jenenge layar. Sampean butuh sing jenenge bekal. Wa hasbuha imanan billah. Sampean butuh sangu. Sangune ning urip iki mang apa? Imanan billah. Ora kok kecilik anak iki didoi duit, didoi napa. Sampean kudu iman. Lah ngandele keimanan iki piye? Sampean kudu ngaji, ana majelis taklim, kaya ning kene nek banyu mili, Gus Asmi ngono kuwi wis ya seminggu pisan hadir malam Rebo. Pun apa enek rutinan ning pondok Tegalrejo,
selapanan napa-napa hadir. Iki mang aide golek sangu, golek bekal niku lho. Golek bekal. Nggih panganan ning kapal niku kan wong numpak kapal tok ora cukup. Butuh panganan ning kapal niku wau. Maka awake dhewe kudu duwe imanan billah niku wau. Dingge bekale niku wau, dingge sangu, dingge panganane ning kapal niku wau. Terus nek wis duwe kapal, duwe sangu, wa hasbuha imanan billah niku wau, napa pun cekap untuk mengarungi bahtera kehidupan niku wau sampai awake dhewe ditimbali ning ngarsane Gusti Allah niku lho. Napa pun cekap dereng wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Awake dhewe butuh layar, krana prau niku nek ra enek layare ya kenceng terus akhirnya nabrak teluk, nabrak gunung, nabrak karang dan sebagainya. Tapi ketika kita itu memiliki layar di kapal tersebut, maka wayai menggok-menggok, wayai nginggati-nginggati, wayai menghindari. Lah, untuk menghindari itu semua yang baik, yang tidak baik itu apa? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Aide tawakal datang Allah Subhanahu wa taala, pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Mila masya Allah, mugi-mugi tidak hanya Mas Mustain, tapi sedaya jamaah ingkang hadir Sabilu Taubah Magelang, Sabilu Taubah Jawa Tengah, sedaya ingkang rawuh niki, mugi-mugi keturunane minas sholihin. Anak turune awake muga-muga slamet kabeh. Bejo donya kabeh. Lan mugi-mugi diunggah dene derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin.